teman-teman. Umur 15 hari harus lu kok bebat Mas? Oh nang ngono gak apa ya? Ora. Lah kok wis grek-grek. Ampunnya. Ya tidak. Biasane ngono dhewe. Muka-muka ana. Dene yo ana wong rong jinah. Rong jinah ki dua. Ayo Mas, monggo Mas ya. Nggih, monggo matur suwun nggih. Nggih, suwun. Tati lo ya lunyu. Bro. Bisa mengambil gambarnya di saat jeda begini, kalau saat kerja nggak bisa ngambil teman-teman. Gak asam lebu montare. Gak sagorono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi-lagi aktivitas di kebun teman-teman. Kemarin habis hujan deras. Dan ini pakai ini takut kesongrok teman-teman kakinya. Cuaca kabut, belo. Kono nang ngisor. Kok ngisor masa? Lah kono iso ora mlebune? Ketel ora sing kono medene. Terus disangoni iki bolo. Disangoni karung. Ini dalam rangka ngunduh jagung nggih. Wih, kok dhuwur-dhuwur ya jagungnya meneh apa nggih? Situasinya kabut bolo. Kanan dan kiri hanya kelihatan tanaman jagungnya saja. Karena di ujung sana itu kabut. Nah bener kan, habis angin kemarin itu gentengnya diporak-porandakan angin, genteng gubuk. Sopo senang kene iki wis teko kene. Nah, hancur. Iki pemain Facebook Pro iki. Gonku ora tak gawa gawane aku, Bro. Gak usah. Belas gak ketok iki. Petenge iki lho. Kameramene ngerti iki. Ngunduh jagung. Ayo leren sik. Ledokan. Batere piro kira-kira? Dene yo ana wong rong jinah. Rong jinah ki 20 teman-teman. Rong jinah ki yo ini bahasa Jawa. Rong jinah ki 20. Nah, 20, rong jinah iku 20. Wes aku tak metu dalan endi iki? Mengalor. Ngalor. Ayo nang alor ayo. Wes mbok klik mati. Dan dhuwur. Wah, ada jagung iki. Diopeni kok lho. Walah. Kene iki masuk gunung ora, Bos? Gunung Kendeng ini jirine. Kendeng layak pantesan kabut kaya ngene. Jadi wong tuwek-tuwek kuwi lho. Yo, kene kan yo gak roh lah asline piye ngono kan gak roh. Wah, jagungnya jan ijo-ijo. Lah iki tandane kena kran sing gede lip berarti on kamerane. Ya ini berangkat. Gak arah goyang ke Melayu kok.
Bener ya. Dulu kan digodak opo ke? Nemok jauh toh. Pura-pura ya. Nemok. Nemok. Sarapan iki karo ngonten sarapan. Gubuk derita. Derita piye bahagia ya. Bukan semua. Oh, teng dedet iki. Teng dedet. Lampune cek dikakno lho. Pegarane kan yo peteng ya. Lunyu kok digorene aku ora wani nggowo kok. Gak lunyu ah? Lunyu kok gowo. Bedane. Gak udah satu-satu ngono wonge. Padha kono ya ora wani kok. Tak jak ya motor tak tinggal ya. Gedebul kok. Siji, loro, telu, papat, 5. 6. Berarti kurang loh. 10 sih kurang. 4. Persiapan segala sesuatu. Sing udut ya udut, sing buka tali ya tali. Ini mumpung belum Jane warai sarapan. jane. Mohon maaf sekali ini bisa mengambil gambarnya di saat jeda begini. Kalau saat kerja nggak bisa ngambil teman-teman. Nah, ambil videonya nggak bisa full. Jadi Patore, tekak wani numpak. Wedi ya, lunyu dalane. Pokoknya harus diunggahi rayap ngono ki. Ndang tek gubuk kok diunggahi rayap ndang rubuh. Iki wae pondasi ya. Iki lho remuk dipangani cepor. Cek nek omahe, cek wonge, cek iki. Cek bolong wonge. Oh iya, cek. Iki bolong. Wah. Iki bolong. Cek kaya ngene wonge. Kopi. Alah. Wes sampean sekon nggowo nggih. Ya buka kopine nakno kapurung mangkat karo ngenteni kancane. Suwen. Sing tekan jahit awakmu apa nek wong liyane yo. Tapi bisa ya. Tak apa saja. Nanti kuna Jam 10 padha jahit dhewe. Oh, aku ora. Jadi mriki. Ki harus sulapan. Oh, enggak. Sini. Tak kira nek harus sulapan. Aku tampil aja pekan, aku yang mlaku kok. Ora buat lah. Ngene sapa? Gone dulurmu kae? Karung digewak ya? Ya Allah, engko gewak telek masuk angin. Enggak tawar. Ya jelas. Biasane ngono dhewe muka-muka ana ndek kae. Engko malah masuk angin gawe wong-wong gotong. Oh. Ora sedang gewak telek. Ya engko tak kerjane Ora tawaran bumi ya. Tapi nek jagonge lemu seneng. Nek karo kowe anu apa sing jenenge kesel di sarung. Maca apa ki? Ngremok, Ngreok bolo. Ayo. Nang Bang Meja aku ngrasa. Go, Mak. Tangku. Ayo. Wis awan ngenteni Batore ya nek teko nek ora teko malah dadi ganten. Ayo berangkat. Kowe nek dalan apa ora medun? Masak bolo. Ayo berangkat. Rokok gak mbok gawa kok sing rokok bingung. Iso, lah enteng kok. Apa neh? Kuwi bedelan kuwi ya? Apa? Mesek kok. Mesek ora. Alah mesek yo. Mesek yang pun narung keringetan sampe iki ora enak.
karo keringetan ki sarapan ra enak. Yo ngerti lah begangane karo. Walah kula. Suasanane teratas jagungane. Ini mohon maaf sekali ini ya bisa ngambil videonya karena kalau lagi jeda begini ya. Nanti kalau udah kerja nggak bisa teman-teman. Kali cuma sedikit-sedikit waktu istirahat. Istirahatnya gak ketok piye wong endi yo. Ini ki lho. Mulane menge duit dalan diteki yo ngene iki. Ini jebral. Terus enggak ngerti kendaraan rusak. Umurnya tiba kayak jirip ya kayak gue rak nyekinding ngono. Jadi baik yang mundoy. Iya. Kayak mela le mi. Alah hampir digejek puleh kayak. Oh digejek puleh kok. Lah iku lho. Tapi yo patek maksimal. Penting jagungnya aja mbok teki. Nah, wis turun paling bawah iki. Ya wis ngono kuwi. Oke, teman-teman, kita kemon, kita mulai. Kita ngunduh jagung. Suasananya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim, ngunduh jagung nang ledokan. Misal dhewe langsung misan. Urut kita tinggal kene cah. Para ere itu detailnya. Kita dulu kena. Boyo gede-gede yo. Katek garing nih. Gak. Kok ora keringetan yo ora enak mangane. Nah wis keringetan ae sik. Jangan gede nang gedaan ama. Kok turut kalen iku tok ngisor. Ayo mawit. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Ya, iki winai apa, Kang? Kang. Iki isine ngene iki winai apa iki? Ini ki perkasa, Kang. Walah perkasa. Perkasa, Kang, ini kantane perkasa ki. Jagung ketigan. Iya, Kang. Iya, iya. Ketigan tapi ya Bu. Tati lo ya lunyu. Bro. Ana banyune gorene, Mbah. Katut kuwi mang, Mbah. Gak ndi? Gua arep cita nggonku dhewe. Anak sing go arep ta, Mang? Lek Ji. Yo. Yo wis. Wes. Munggah kon dhuwur iki arep sarapan. Oh tak tinggal. Lama tak gawat. Yo sarapan. Sarapan sih. Masak emang benar. Ya sarapan dulu wes. Tong pulo. Aku tong itu. Pitong itu. Garek ngitung kilone pira wis. Karen kok pitune tok kula paling. Wis 5. Aku lah. Gak ewek kowe.
Ki padha engko anu dhewe-dhewe ngono gak dineng-neng. Sampe Mbak Pe go anu Mboi sitok-sitok lho. Selawe. Pakai rongmu ae men. Selawe men. Aku baru tidak lho. Wis rasa kerajaan aman-aman. Wis tidak 5 kacek 3. Gur kok. Saiki mbong nek 70. Aku 90 kok. Ya lho apa? Tempene. Sitok ae. Tak kira kemang. Loro ra kok ngakune sitok ngono. Boleh ben lho. Wis buka. Ah, ndem salah mah tempe kok. Iya. Lek, kanak lek. Lopo ngono iki? Ngene ya. Kowe ndang mbah mak aku mboi. Bendino angin. Lawe waduh iki pecel tra. Emang dia siapa? Biasa. Lah minggir lho. Sampe. Langgar ngaleh, Mbok. Giat naik gas e. Lah wis ora paturan delok manuk. Lho. Aku lo sorente. Delok jam. Kan magrib bablas teko esuk masyaallah. Aku beli kedosku. Ngerang-ngerang. Aku saiki sampan aja. Kuwi wedhus lesu kok ngek mbok delok. Ora lesu no, nggonku lho sing lanang lho. Nggonku ku nyepet-nyepet lho modele. Ngono turu. Wis tukang par kae. Aduh ke pas teko rene pas sarapan kae. Heeh, betul. Wong nek Pak Ijo iki lho nek diger ta. Pas, Mas. Pas buka. Pas Pas buka segane sarapane. Lah ayo kok. Lah mbok atur ae terah. Nek tak WA kok ya cepet ya. Mangan aja jejer. Lah delokno Pak. Kadang selani. Bakoane iki meter sama meter sak. Oh. Pun tak jowo. Pesan ke. Pesane oh nek wae, tapi nek jerke pesan. Ora pes kilo swidak. Ya gati kowe manung kene resi. Kok iki timbal ya. Gede ta yo mlaku tek. Kalau saking lho. Toyane iki lho. Tekokan biasane kok wawancara bareng. Sing boros Mas bentak lemu jagonge. Iki wis 3 dino. Apa Bu iki? Abuke Orea. Ora iki lho. TikToker. Iki ngabuk iki. TikToker pleret iki. Bolo sing pengen roh. Iki lho TikToker Mas Tomblok iki lho sing tau roh live-e. Monggo mampir like, komen. Di like, komen, di subscribe. Lah kan sama. Gitu ya. Well, yang sekalian. Seleb kayak TikTok-e Tomblok. Yo TikTok-e Tomblok iki yo aja lali bolo. Iki entuk pokoknya untuk netizen yang belum kenal Mas Tomblok iki sing sering live ning TikTok lho. Iki wong mergaene yang ngene iki lho apa enake. Ora usah gengsi-gengsi. Kayak urute PP enak Nes. Ngel. Ngel iki. Sangonone ae yo. Ya, Penting kena nggo tuku jajan yo. ngabuk wis gelem nyemprot yo gelem wis. Yes, yo iki miras promosi iki. Yo, di MN Nambutono Tomblok iki lho langsung nak pengen apa nang arani nyemprot utawa ngabuk. Ngabuk wis. Apa liyane icir yo, iso yo. Iso, pokoke iso. Bahasa menganggur iso pokoke. Entuk borongan raja aja ngene mari aku yo gelem jane. Kowe borong dhewe. Ya rian ki. Kowe ya rambut jak. Ini 4 dino iki lho. 4 dina terus iki. Layak ta arep tak WA. Terus iki. Ketok gak nyambung. Arek cacak ngulon, kucing kene cacak ngulon jane. Oh. Iki ndilan. Lah nek apa men Mas? Abuke apa ki Mas? Abuke anu Mas, bos kagane Uria. Iya. Wis entek perangsak ki meng. Keluar ae Mas. Teluar ae. Ini sampean ngabuni umur pira Mas jagung ini? Niki nggih umur
15 dinanan, Mas. 15 dina. Nah, ini teman-teman, umur 15 hari harus. Lu kok bebat, Mas? Anu lho niki ngeten iki kan mboten jabatan. Oh, nek ngono gak apa ya? Mboten poh ngeten. Sampai dhuwur ya gak arah apa ya? Nggih. Enggak juk ngene. Puten ya kuwi. Ten. Oh, iya iya. Iki kalau sapa ki? Kok kalih Pak Etek niki? Pak Ranetek. Nggih, Pak Etek. Ya, Pak Ranetek ki sing di warung Kidul Dhewe, Dusun Plaret, Meduri, Warung Pak Etek. Marga Mulya Bojonegoro. Heeh, nek liwat jalur anu Ngawi, Padas Ngawi teko Watu Jago mampir ngene Pak Ranetek. Nggih, beneran, Pak. Oh nggih, matur suwun, mengke tak mampir kula. Jalane pundi to jenengan? Alah kula Bojonegoro. Bojonegorone? Bojonegorone nyelat cilik ya Marga Mulya. Ya wis matur suwun Mas yo. Nggih. Aku tak yo terus mergawe mlaku-mlaku. Ya suwun suwun. Nggih. Monggo Mbak Yu. Masa olah saiki? Ayo rono yo. Sapa? Yo sapan-apan as praile. Iso juga telepithik kae. Ayo Mas, monggo Mas yo. Nggih, monggo-monggo matur suwun nggih. Nggih, suwun. Jelali subscribe. Oke. Oke, teman-teman, ini pindah lahan ya. Pindah lahan yang di dekat rumah. Ya wis banyu nih kene malah. Wis banyu. Aduh, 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 aduh. Semut akeh. Kene lho, wetan. Telok. Kalau kowe nutuk nang abuk sing ndek iki, Dek. Ijek sak balen kas bolo. Tak kopno ki lho sik. Yo. Kamu lah. Surung Glondor kamu nih kok masuk. Ayo. Terus. Ya rek cakare bojom dicantelno. Pindah nggon ya, Mas. Tangko sapa nggawa? Gon sih. Ang rujak, ngapro malam ki lho. Jajale kir-kir ora. Nek wis gire-gire. Ampun